kitabe. Wis kula contoh jeneng kula nek nafsir Quran hadis kula tambahi saiki supaya sing tak kandhani cek ngerti. Nek asli kadang-kadang sampun gak ngerti. Pun kula contohno sinten Pak Abdullah Gresik. Abdullah Gresik niku niki nafsir hadis lho. Kepingin budal haji, wis nyeleni gak karu-karuan. Nek tanggane iso budal haji, wis gak iso turu pirang-pirang bengi. Saking kepingin budal haji Pak Dolan Gresik. Lho dadaan Pak, sampai pecah Pak Haji Pak Abdullah niku durung iso lunga haji. Cerita nonton kitab-kitab termasuk kitab fikih. Benjing nalikane wis dina kiamat ku, langit-langit remuk-remuk, bulan bintang bertaburan lir kadya watu digiling krepes. Sampai dadi tanah leter, gak ana ledok, gak ana geneng. Lah menungso ten pundi aja maneh menungso, malaikat karo mati kepules dina kiamat. Nalikane Gusti Allah ngersakno badhe nguripi menungso sing tau urip ana ing alam donya. Gusti Allah mekakno udan 40 dina 40 dalu ya kira-kira lho Pak. Wis gak ono srengenge iki. Udan terang tamae leter mempur kaya sawah samane mari udanan. Apa yang terjadi? Nah kok menungso sing tau urip ana ing alam donya cukur bar siji. Perlu Pak Lurah Grimbung, perlu Pak Carik Grimbung. Lho kene kok. Sedaya sing tau urip ana ing alam donya ing cukur senajan kecil rancak dhuwure kira-kira 45 meter. Nek kita ngoten Ranca umure kira-kira 30 tahun kaya Nabi Isa. Undang nyocah kaya apa? Saman bayang-bayang mulai Nabi Adam. Sampai dina kiamat nang urip maneh.